Alugon laguning lekas Lokita leno teng kedong kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayu ana kang tanagala nggonku durung suwe bakal lumebhe madyaning kedaton praja Ngamarta kepethuk menungso gedhe dhuwur ireng geseng jenggorang ramadhani sala. Wah. Takon marang aku panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara. Lho. Jebulane Werkudara ki kowe. Mapan para nyata kowe sapa? Serayane wong Astina Nalendra saka negara Pudhak Setegal. Prabu Winangkara Yaksa ya Prabu Winangkara Raja. Prabu Winangkara Yaksa ya Prabu Winangkara Raja. Mapan para nyata. Kowe arep nyanti supaya diwejang ilmu kasampurnan dening guru sejatiku Bapa Danyuwang Durna ning ana sarate. Ora ana lara telu kudu bisa mateni siji. Puntadewa Janaka kembar Nakula Sedewa klebu para Pandhawa jangkepe Werkudara. Kowe kudu mati dening tangane Prabu Winangkara Rajaya Prabu Winangkara Yaksa supaya aku diwejang ilmu kasampurnan dening Bapa Danyuwang Durna. Wah. Yen pancen kowe bakal gawe cidrane para Pandhawa tandhingmu tu sapa-sapa iki Werkudara minangka dadi